Luar biasa, Nduk. Iya. Penampilan dari Pasopati. Ya. Nduk, anakku genduk limbo. Ana dawuh mopo, Yung? Mandeg dhisik ya, Nduk, alon-alon. Iya, Yung, iya. Iki sadurunge awake dhewe mengko ngaturake suka parisuka kunjuk dumateng para pinisepuh sesepuh adi sepuh para kadang-kadang warga Gong ana ing desa Kejawan kene. Iya. Nduk, ana ing bengi iki ora ana basa lan sastra kang pantes diaturake luwih dhisik. Ora ana liya ya mung awake dhewe unjuk syukur kelawan Gusti kang ngakarya jagat kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin ya, Nduk. Iya, Yung, iya. Sebab apa, Nduk? Katon guyub rukune kang kasta panjenengan Sangsa Agung Bapa Kades Bapa Sugeng Haryanto bisa ngrangkul sakabeng warga Gong kalebu perangkat desa, lembaga desa, tokoh masyarakat dan didukung oleh semua lapisan masyarakat kang ana ing desa Kejawan kene bersatu padu ana ing bengi iki ya kuwi ngaturake rasa syukur kelawan Gusti kang ngakarya jagat ya, Nduk. Iya, iya ya. Ya kuwi tasakuran
Iya, nganggo tasakuran. Unjuk syukur. Heeh. Iya. Ngepasi ya kuwi sedekah bumi. Oh iya. Sedekah bumi. Ya. Kuwi uga kena dikandhakake ya, Nduk. Ya kuwi minangka pratandha rasa syukure Sangsa Agung kang asta ning Desa Kejawan kene lan warga agung kabeh. Nggone sakmarsa kang wis kepungkur nggone olah tetanen mardi bumi sawah lan pategalan. Iya. Kang wis ditanduri, ditanemi wiji arupa pari pala wija lan pala gumandul, pala kasimpar juawut lan sak panunggalane, Nduk. Iya. Wohe bisa tuwuh, hambyet angemo-ngemoi. Iya. Adoh saka panggoda lan pangkencana. Oh, ngono. Uga kang sesuwun, kang disesuwun ya kuwi adoh saka panggoda pangrencana ama tetanduran apa wae kayata tikus warang sangit wereng pathek lingsan bonumpas lan sak liya-liyane aja nganti anempuh ana ing bumi Desa Kejawan kene. Iya. Lan uga kang suwun Nduk marang warga Desa Kejawan kene nyuwun kelawan Gusti kang ngakarya jagat sakwarsa kang bakal lumaksana uga sak teruse. Tanem tuwuh kang mapan ana ing Desa Kejawan kene tinebihna saka sakabehing sengkala arupama tetanduran cinaketna ing kabejan loh kang tinandur dadi jinawi murakapi widodo kang jinangka rahayu kang tinuju lestari kang kasthi jumbuh kang ginayuh. Oh iya. Lan uga Nduk iki pancen diasta panjenenganipun Sangsa Agung panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto iki pancen luar biasa. Iya. Melu memuji sakabehing warga agung ning Desa Kejawan kene muga-muga Sangsa Agung lan margane agung kabeh tetep antuk wahyuning ilahi awujud kanugrahan katentreman kabahagiaan lan kamulyan uga tansah murah sandang murah pangan dadi obadatun thayyibatun warupun gopur desane ya Nduk. Ya. Nduk, ana dawuhmu apa yo? Iki nggone panjenengane Sangsa Agung kang wis bebarengan gegandhengan klan warga agung Desa Kejawan kene wis marambah makaping nggone paring dawuh awake dhewe. Lan iki terbukti. Nah, iki terbukti ora kok mung jeneng ngendika tok ki ora nanging terbukti pancen setiap 1 tahun sekali wancine ana ing wulan Apit ya kuwi kanggo acara sedekah bumi pancen piyambake panjenengane Sangsa Agung panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto mesti gelar anane kabudayan Jawa seni, Nduk. Oh, ngono. Awake dhewe alhamdulillah nggone ngabiyantara ana ing Kejawan kene wah marambah makaping-kaping karo kanca-kanca kabeh. Iya. Tak aturke penuwun. Tak aturke nuwun kelawan panjenenganipun Sangsa Agung panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto. Oh, ngono ya. Iki ya alhamdulillah, Nduk. Iya. Iki karo mlaku persiapan pancen panjenengane Sangsa Agung panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto wis nate paring dawuh. Ya, kanggo periode iki sing kanggo periode mujudake sedekah bumi sing keri dhewe iki ora pungkasan, mengko isih ana sambunge. Bakal ngaturi ya kuwi pelawak kondang Mas Percil CS. Iki ya ditunggu Mas Ragung ana ing Desa Kejawan. Wah, lan sak kiwa tengene byuk. Ewon kang mapan ana ing kene kepareng mirsani ya kuwi gelar wayang kulit bebarengan kelawan Mas Percil CS. Iya. Ya. Ya apa wis siap to, Yung? Wis no. Iki pelawak iya, Engko karo geguyonan mlaku ya iki Mas Percil CS iki diaturi munggah ana ing pepanggungan. Ya. Nganggo apa? Ya iki nganggo serampat wae coba. Ya, monggo dados kanca-kanca.
Manute karo kowe kok, Mas. Napa? Manute karo kowe. Lah manute mboten kalih kula, manute niku kalih Mbak Lurah Sugeng. Sing bayar kono masalahe. Tok tung tak Lambemu rasah muni. Ora mikir kancane apa lah piye? piye to olahraga menjaga kesehatan. Ya lah aku sik jaman umur 17 18. Lah, Aku lho saiki sik umur 21. Lho. Allah, awakmu nek umur 21 Alhamdulillah Mak Cange. Alhamdulillah. Menika teng desa sangat luar biasa. desa Ya. ndi, Kang? Ayo. Ayo dieling-eling Kapal Mas perang. Persil. Desa di Mas. Awan, Ngene Mbak. Kejawan. kejawan. Ngene Mbak Dewi. Menika acara menika mangke mboten usah kundur rumiyin. Lah eneng apa? Wonten Durpres Alhamdulillah. wit gedang. Ah niku Durpres itu. Kok Durpres wit gedang piye to? Awakmu ora krungu saka panitia mau. Niki mak sinten mawon sing nonton wayang sedalu natas nganti rampung. Syukur-syukur nganti bongkaran terop niki mangke jenengan tesih teng mriki benjing angsal hadiah. Hadiah boleh. Ngantuk. Iya lah ngantuk iya bener. Niki acarane napa Mak Cange? Acaranipun tasyakuran sedekah bumi. Sedekah bumi. Agek iki lho aku. Nyapa? Dua lagi ning kono. Piye? Aku ning kene. Waduh ya Pak. Biasa lak cedhek iki digawe adoh. Mbane nek wayang kene orkes lho mbane dalange. Lah iki pancen permintaan kok. Oh, Mas. anu Mbak Lurah nyuwun ngeten iki. Ah, nggih, Niki setengane mangke pancen. wangsul, Heeh. jenengan kalih kula ampun wangsul riyin. Heeh. Nyapa? Dibetani telek pitik kalih bebek. Lah kok Lah ngerti to, Mas? gawane telek pitik lho. Ya lurahe ndino ngulek-ngulek iki telek ngalor ngidul. Ya pancene pengusaha ayam, Ayam, pengusaha bebek ya ngono kuwi. Oh, tapi kan Tapi ya bener ya Pak Juragan, ya. ya. aku sembodot tenan lurah. Biasane awak dhewe ning pabrik rokok, mulih gawani rokok, ning pabrik gula. mulih gawani gula, Lah iki lurahe iki kandang pitik. Ayo kowe. Gawane apa? Kowe mesti gawani kandang kowe karo Mas aku. aku ya gumun Ning aku. luar biasa. Anu Mas Percil. Dalam Kandang pitik ta? nggih. Gawane sak-sak nggo. Oh, mboten masalah kula niku. Ora. Kula niku kalih Sak Mbak. niku napa? Pakan ayam. Makan Ora. ayam, napa? Nganu potongan daging ayam. Ora. Lah sak niku napa? Masa telek? Lah ya kuwi. Enggak kewenak. Ora apa-apa, ora masalah. Ora apa-apa iki lho. Lho, iku saiki Mbah Lurah. pupuk itu Indonesia itu luar Ah. biasa pupuke digawe ning luar negeri anu ri. Lari aku cangkem Negeri. negeri sampai tekan kono mancanegara Heeh. pupuk-pupuk Indonesia Dari produksi produk Indonesia kados jenengan Mak Cange Heeh. jenengan niku beto keluarga besar jenengan sampeyan katahe ngeten iki Heeh. butuhe apa teng mriki dalu niki jenengan Ah, butuhe ya. yo golek dhuwit Enggak. awakmu kok ngono to langsung mbok ketok del. Sing penting awak dhewe ning kene iki nyambung seduluran, Nah, golek kuwi, dulur, Mas. akeh dulur, akeh rezeki ra ngoten to. Ah, Sing bener penting ning karo Mas kene Sultan. akeh dulur silaturahmi. silaturahmi lek ora dibayar merongos goblokku Awakmu kira masalah ora pernah krungokke dawuhe para yai, para gus, para ustad. gak roh aku mesti ngantuk mesti bersolawatan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Man ahabba ayu besatolahu fi rizqihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yaksir rahimahu. Mudeng ora? Gak roh Terus sumpah. toleh. Lah aku ora roh tenan kok tak biacok. Bareng aku maca ngono kuwi raimu mingkup kaya pitik lho. Iya notol mbokmu wae karo mas aku. Maksudnya- Iki sing penting ki ora Maksude ngene lho, Pak. Sapa wae sing gelem nyambung seduluran, sing sregep nyambung seduluran, mesti didawakne umure, dijembarno rezekine. Ngono ya. Sing pengen Berarti ngene iki kabeh sok ben jembar sembarangan nih. ngono. Nggih, amin. pokoknya dongane pokoke sing nanggap aku lho ya. Khusus ngeten iki sak desa sak menten katane niku sak desa. Niki piantun kejawan tok. Wah, Masa njaba desa gak enek sing Lah rene. yo ngomong lurahmu kon nanggap dhewe le. Lah mboten kok kono. Wujud kerukunane kerukunan. masyarakat kejawan dengan tangga sebelah Iya, ning acarane bersih desa utawa sedekah bumi. Sedekah bumi memetri desa. Memetri desa. Iki yo nguri-nguri budaya. Acara kados menika tahunan. Lagi ngoten nggih. Tahunan, Mas. Jenengan nggih setahun sepindah lek ten mriki to. Pendak tahun. Ngaku lho ning kene wis 4, 5, 6, 7, akeh pisan iki. Alah, lah ngono dricimu mbok tekuki lho. Nek Mbak Lurah wis ngomong, Mbak Sugeng, Mbak Sugeng Heeh. matur sak percil, pokoke sesuk kudu sampeyan neh. Aman, Bos. Alhamdulillah. Sesuk kapan, Mas? Pokoke Heh? Sesuk kapan? Yo Tahun pokoke ngarep.
Pokoknya jadi lurai saya Mbah Kok Sugeng. lurah wis Berlangsung. Langsung. Pokoknya Mas Percil nih. Mas Nggih. Percil melih. Diseksani lho Mas. Napa? Diseksani lho iki. Diseksani pitik-pitik pingkeng to. Lah kecil no Saya Pak Wong Sugeng. lurah penake. Penake koyo ngene, jarene wonge kereng, bacan cethuk aku ya ora jane. Ya apik wae. Apik wonge, aku lho mlebu dikai teh. Wah, tapi pok kopine pahit, carane gulane belas. Gulane kleri. Masa mbok omongne pahit-pahit piye to? Iya, jadi ya. Aku mau yo langsung panggil karo buru miatun langsung. Wah, apik Blater. Loh, blater balurah. Blater buru miatun. Aku bulurah. cuwilik cilik. Jeruk kuning cuwilik bah kecutin dasar. Masa mbok omongne awakmu milih sing pentil kok. Lah sing piye? Milih yo sing gedhe mau. Oh, Sing sing rupane abang. Jeruke bulurah. Jeruke bulurah. Lah jeruke sapa? Lah aku mau langsung sing disugati bulurah. Mas Lentem nggih, nggih Bu. Napa nganu kersa maem? Nggih, kula nyun sekul mawon, segone bulurah langsung ditokne. Walah, awakmu mangane sego, aku lho njaluk sosis Pak Sugeng ditokne. Lah iya sosise Pak Sugeng ditokne, diweneni awakmu. Diweneni. Ampun dimaem Mas, didilat mawon. Lah buru miatun kuwi iku uman apa? Kowe iki lho omong apa? Kowe mangan rung dikek iket mau kaya. Lah awake dhewe kon teng daleme. Lho Pak Lurah daleme ndi ya sing ndi? Ndi daleme Pak Lurah? Lah nika lho dalem Pak Lurah. Goleki. Nggih, wau kan kula teng wingking riyen. Mas. Manten iki mriko ditata daran. Nah, Mulai napa niku Apa wae? pempek, pentol, bakso, terus lodo, terus mati ngono gudeg, kosek terus capce, terus anu niku wontene ayam goreng. rumah saku enek tenan. Lodo Jawa Timuran. Rencana besok tahun depan. Ah, alhamdulillah pancen blater Mbak Lah Lurah jenengan menika. pun dawuh napa wau macange. Heeh. Sampun paring pangandikan Paring pangandikan kaliyan apa wau? para pamirsa. Mas Percil. Dalam. Mas Lentem. Nggih dawuh. Pancen luar biasa. Desa Kejawan sakjroning kasta panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto. Leres. Ada beberapa keunggulan yang nyata. Lho unggul saestu. Keunggulan yang nyata. Realita yang nyata. Saestu unggul. Saestu. Pak Sugeng iki wah. Luar biasa. Kulitane. Kosek tak kembangan kulitan piye? Lah ya wong apik. Di antaranya babakan nggone sedekah, Mas. Sedekah. Heeh. Oh, Amal sedekah. sedekah. La in sakartum la Lah. aku bala in kafartum in adzabil sadi. Masya Allah. Artine apa kan? Bulane ning Google. Lah ngono kok ngomong. Timbangan aku kleru. Kuwi wujud rasa syukure Pak Sugeng. Heeh. Bulane ning Google Kok pokoke. nyetakno sik Mas Plentem. Napa Nggih, mawon? napa Mau mawon apa? menika? Napa mawon niku keunggulane Sing kula sedekah. ngertosi niku kali gendong niku lho. Kali gendong. Nggih. Kali gendong di buri mau. Iya no. Pisan. Kuwi hasile sapa? Hah? Samu? Ya kuwi jalan pertanian 5 titik. Kuwi ya saka panjenenganipun panjenengane Songsong Agung Mbah Sugeng Hebat, Haryanto. hebat. 5 titik. Heeh. Lho kuwi Dalan niku. ya saka pokoke pangenyengkuyungane Pak Kades kabeh. Oh, Dana saka Pak Kades. Oh, danane saking Pak Kades Wah, tambah. wow. Oh, ana padakne awakmu, aku utang ae rambut wenehi. Bantune luar biasa, Mas. Utang kapan utang? Oh, ping pindho ya kuwi pengerukan saluran irigasi utama Kali Gendong. Nah, Oh, kali gendong sing dikeruk wau. Lah, Heeh. Oh, sing saiki wis ora gendong neh kuwi to. Oh, wis dikeruki. oh iya wis dikira wis saya. Terus napa melih? Ketiga ya kuwi gorong-gorong saluran pertanian 7 titik ya saka panjenengan Pak Sugeng Masalah kabeh. gorong-gorong. Kowe wani, Mas? Nggih. Oh. Berarti mikirne tani, Wah. sebab tani itu tiang agung Heeh. negara Indonesia. Alah menawa lambemu iki ngerti opo. Oh. 4 ya kuwi pintu irigasi 8 titik ya saka panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto. Lawange banyu. Heeh. Banyu lho kene dikai lawang. Omahmu renek Alah lawange. meneng cangkemmu aja. 5 Mas. Napa? Bantuan mushola di setiap RT. Sak RT nu wonten musala niku dibantu. Wah, Alah, pembangunane dibantu pojok. kabeh saka panjenenganipun Bapak Sugeng kok Mas. Luar biasa niki. Balu panjenengan. Asteng niku. Nah, Nah, Balu iki Asteng nyata niku Mas. tikungan. Riye lapangan. Oh. Terus 6 ya kuwi jalan makom. Oh, wau. sing Heeh, mriko dan wau. pembenahan-pembenahannya. Cek. Oh. Luar 7 sanitasi. Oh, pembangunan kamar mandi itu Mas komplit gitu. Oh, Kuwi nek ning toilet. nggonku berhubungan 14 dengan juta kebersihan. kuwi. Nah, Toilet. ning mbuh nek per desa pancen beda-beda. Toilet Nggih. kuwi ana 23 titik. Ngen kula jumbleng Oh. kesehat. Lah. Nah,
8 saluran penampungan, 9 penerangan jalan kampung. Saiki wis padang kabeh. Oh. Dadi dalan-dalan Padahal dalane padang lho. Dalan Dalan kene kan wis padang. Oh, dalan Aku poros. moro ning gene kandang weteng kandange lurah malah. Lah awakmu salah kuwi sakwah mau. Oh, Kene salah. iki dalan poros dipadangi. Dalan bocah ya dipadangi. Padangi. Rumangsamu. Mate dalan bocah ngaji sekolah. Oh alah, tak pikir mikir utek-utek kok kono. Lanjut ya kuwi support di dalam kegiatan pitulasan, 17-an gitu Mas. Ah, kuwi Oh, supporte baru Pak. disupport. Ora, kegiatane Mas. Oh. Kegiatan-kegiatan 17-an iki disupport saka panjenenganipun Bapak Sugeng. Oh. Iya iya. Terus pengurukan padas. Oh, Oh, di jenengan. setiap lorong-lorong, gang-gang, kabeh Wah, kuwi. berarti dalan-dalan diuruk kabeh. Nah, support saka panjenenganipun Bapak Sugeng. Lah liwate ning ndi le? Loh, ya kuwi ben rata, ben apik, ben ketata sik. Dadi diweni padas kuwi mau. 13 panjenengane Lilo Legowo Mas. Lilo Legowo. Selama sampai saat ini masalah apa ya Mas kuwi? Lho, mbok lah kowe dalange kok. Lho kok tok aku lho. Lho aku dagelan kono dalang itu apa Mas yo mbok. Penghasilan. Oh, penghasilan. Siltap. Siltap Oh, sampai tetap. sekarang itu tidak diambil. Oh, lah jenengan Luar biasa, tiruwa kuwi. Oh. Tiruwa Mbah Lurah Sugeng penghasilan tetap Penghasilanku nggak diambil. begini. Selama berapa tahun sampai sekarang? Lah Ya, ora maksamu masalah. bojoku badok apa kok blok engko Mas aku. Lho, Mbah Lurah Sugeng lo dadi contoh sing apik, penghasilan tetap nggak diambil, kuwi disedekahne. Kaya awakmu ngene iki ngibur masyarakat kene kudune yo ikhlas penghasilanmu. Ikhlas, sing bayar tol sapa? Ah, solar muda wis malah. Lho sing penting kan sedekah tok niate dono. Ya sedekah delok-delok sedekah gene sapa sih? Lah terus Lah aku contone sedekah pure ngene iki lho 100% tak kene yatim piatu. masalah berarti mari tanggapan ngene iki. Duitmu oleh tanggapan mbok wenehne ning yayasan, Nyapo yayasan? panti asuhan. Nyapo? Lah kok yatim piatu? Adikku. Bapakku wis ninggal kok. Lah tau apuk. Saya. Ngono Aku kaya ngono kuwi saiki. Rumah kula nek Niki temenan. kula ngampil napa niku campur sari riyin. Heeh. Nika musik manten terus gamelan. Heeh. Napa pun minggah serampat. Ya. Kersane tulis lenep nembang sing kepenak Heeh. kalih mangke mbak-mbak sinden menika wonten cacah setunggal kalih. Oh, kayak gede sapa Pak ya, Pak? Sing ndi to Mas? Sing nomor 3 iku. Sembok sawang kok sing gowedi. Niki ra mbok-mbokan lho iki. Napa? Ora mbok-mbokan, Oh, gedhe bener. ning dudu mbok-mbokan. Oh, ngaten nggih. Heeh, titikane sing mbok-mbokan sing ndi jajal Mas? Duka mboten terus lho. Ayo sing pikir dhewe. Sing pikir dhewe sing pundi? Sing nika piyambak. Ah iya. Lah sing kudu ijo kae lho, Pak. Alah, kowe lak delok wong wedok teko apane jajal coba ya. Nah aku ndelok wong wedok ya saka wajahe to, Pak. Wajah dilihat, hati terasa. Ah, keblowok kowe. Sampeyan teko apane, Pak? Heeh. Sampeyan teko apane lak delok wong wedok teko ngapane? Aku saka bodine Mas. Wah, aduh, bodi urung duwe anak mombrot mlakune ngene kabeh. Tapi betul loh. Satu dari wajah, dua dari body. Body. Lah saiki nek awakmu Weh. nyawang wong wedok milih wong wedok didelok saka apane? Saka rambute dhuwur teko bathuke ketara. Iki lho teko ngene. Apa iso nilai awak? Sing pojok kene kae, Heeh. amit nuwun sewu. Pal kene. Jenengan damel mik, Mbak. Miki wonten apa mboten? Saya mriki Ya, mawon dadak. kula. Wah, aku iki wong Banyuwangi kok. Oh berarti Aku titik iki wong Banyuwangi, Pak. duwe titikan dhewe. Ning Banyuwangi katelah alas purwa. Purwa tegese wiwitan. Pertama kali. Berarti weruh sak gurunge winara. Alah, saiki dina apa? Saiki Iki lho dina apa? iki Selasa. Selasa. Sesuk ditanono Rebo mesti. Wong pinter. bener lho Pak kuwi. Awakmu kok ya ngerti kuwi lho. Mbak, pareng asma sinten, Nduk? Nggih. Paring asma Rindi. Rindi. Nggih. Pidalem saking pundi? Pidalem saking Tulungagung. Nah, balamu Mas. Loh, Tulungagung jenengan. Nggih. Remen dahar napa, Nduk? Cahayu. Napa? Dahar. Singkong. Telo Pak. Telo. Wah neriman wong wedok ngene iki. Bener bocah iki nrimo. Lah, Kowe lek rabi karo bocah iki, aja sekali-kali dadi wong sugih, mesti kere selawase kowe. Lah panganane cukup telo, lah kuwi chicken ora doyan, prences ora doyan. Lah terus golek wong wedok sing piye neh awakmu? Wali wis gak kena daringane bocor. Kene sebelah. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, paring asma Mbak Yani. Mbak Yani. Mbak Yani pidalem saking pundi? Saking Jepara. Jepara. Mam bakso, dahar bakso remen apa mboten? Hmm. Lho guyu. Aduh, aja. Lah, nyapa? Aja. Stres iki bocah iki aja. Aja.
Urung ditekoki wis guyu. Iki suwi-suwi diceluk Pak Purnomo pedhot iki kok. Senyum itu ibadah. Senyum ibadah dolan guyu terus lho. Wis gelem duwe bojo guyu wae. Bocor. Sisi. Lah iki lho ketae. Wah. Gelegere kaya. Gila apik Pak, kaya pedet selapan ah masyaallah. Pedhot selapan. Maksudnya blingah-blingah aku seneng Pedhot selapan. Nun sewu Mbak Yu, Adik. Mbak Yu adik ta iki? Adik wis. Iya kakak. Alah lah, modele kaya dirimu diceluk kakak. Ini Mbah Kung. Mbah kok dekolmu. Umur sik selikur. Selikur. Adik, Iya kakak. namanya siapa cantik? Namanya De Aulia kakak. Aulia. Iya. Aulia rumahnya kamu mana? Rumahnya di Purwodadi. Purwodadi. Asli Hobi sih. apa Kadek? Hobinya? Hobinya tidur. Heh? Tidur. Memang untuk pemulihan stabilitas tubuh itu harus ada istirahat. Kowe lak pengen kiri rabian bocah kae. Lah nyapa kok? Kowe lak turu meteng bocah kae. Mas bocor ngale pindah. Mosok ya apik lho Pak. Hobi kok micek iki lho. Apik lho Pak tapi. Lha hobi kaya ngono masamu mbok kono apa-apa. Kon wae mbak-mbak resik-resik ngorok krak-krok. Oh, malah setel kan. Kaya pitik huren. Lah nggih. Sisi. Sisi sing Nah, coklat di niku. sisi iki kita ya apik Nggih. lah iki. Kita ya Kita apik. kok meneng lah niki. Ditingali saking wajahe mawon kalih alise jelirit ya to. Kuwi bocah iki meneng. Asik. Nun sewu, Nduk. Paring asma sinten? Takon sapa? Takon awak wis kan kebacut takon ono kae lho. Kowe iki takon sapa? Percil. Eh? Takon sapa kowe iki, Cil? Aku takon sok wong-wong sing gelem tak takoni abe. Ah sampean lho omahmu ndi? Omahmu. Jenenge sapa sih? Jenengmu sapa? Tanggane. Jenengmu sapa? Omahku ora tak gawa. Lho, iya, iya lah. Jenengku ora templek ning kene. Lho, sesuk ditemplek-templekne lah ya kena to yuyu. Tuwek kene ndi-ndi ngono. Jeneng kok tememplek. Ya takon sing ngalus, awakmu dadi wong lanang ya ngono kuwi. Kudune karo piyai putri. Lho, contonen aku lho. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Kang Mas Lentem. Nggih. Paring asma sinten menawi Kula dalem Meyanggar saking Bangilan Tuban menika. takoni ya nyambung ngono lho kok awakmu kuwi. Jajal. Kudune sing ngalus. Mbak Yu. Kurang halus. Mbak Yu. Matamu lho matamu. Matamu dhewe kuwi. Wae takon di mata-matane. Maksudnya natakon kuwi matane aja becicilan. Lu kira iki kene ora nyapu-nyapu. Nuwun sewu Mbak Yu. Piye, Cil? Embo aku ya ora ngerti lho, Cil. Mbak Mei. Dalem dawa Kang Mas Lentem. Dek wau mriki nitih napa? Wau kula nderek bis rombongan menika Kang Mas Lentem. Nggih. Alhamdulillah selamat waras nggih. Alhamdulillah Sehat, dadas nggih. parasan Kang Mas. Nuwun sewu Mbak Yu bis napa kali sinten mawon? Aku ngesot, Mas. ngesot. Wah, apik gitu. Lah piye to? Pikir dhek numpak bis. Heeh. Ngesot ning tengah lho. Ngesot ning tengah bis. Ngiwon. Mbak dikira tukang ngepel ke bis dari. Tukang pel bis dari. Cil percil. Apa? Kowe rene ya, Cil, kowe. Cil. Lah, aku rono kok mbok sayang. Alah. Ya mutah kuwi. Padune kowe cinta karo aku. Iki mbiyen kan tau seneng karo aku to, Bos. Bocah iki. Menyanggar iki. Alah cah tuban. Wis Bangilan. tau kenal sadurunge, Mas? Wis kenal wis kentel. Pirang tahun, Pak? Kenal 2 wulan. Loh, lah kok ora dadi? Ora dadi opo? Dadi duwe anak sitok ora nek ndase kok. Karo kuwi. Iya, dadi anak urang lho. Tir. Nuwun sewu. Mbak saka Tuban. Iya, Kang Mas, pripun? Iya. Nggih. Ket wau, dugi mriki ket wau. Nggih. Wes dingin lho, Mas. Piye to jenengan iki kok ora mudeng lagi teko kene kok ngarani lagi teko mau ki marepmu piye ngono. Awakmu kuwi nek gak Arepmu paham. ngono iki Mas piye ngono iki ngarani aku ngono kaya kemeroh dhewe remasane kok ya. Mulane nek gak paham. Anu, Bapak Ibu buyar mawon pun mboten usah ningali wayah. Nyapa kok? Lah sinden ditekoki sak kecap, 3 kecap, 4 kecap sampai 100 kecap ki lho lambemu ki lho. Lho ngaku lho nek kok sepisan kok iso ritik di rumah sawu. Mergo awak dhewe wong. Iki kaya ngene iki wong lanang rabi kaya ngene iki saulan stroke kowe metamu. Dadi bocor ya. Nek dilakoni tenan Mas Percil ya. Alah tenan. Ora Lho mung kuwi, stroke ya, Mas, Ayo, ya. ya mene wis tak teko duit ndekne sing mbok gawa ki mangsamu. Mangsamu wong wedok mau ning omah wae ngono. Biyu merotol wong lanang Mas. Sajake kok pengalaman. Pengalaman bojoku yo ngene iki. Sebelah. Bojomu piro, Mas? Siji. Oh, siji. Layak Aku wong mancing. paling setia. Sebelah. Dek. Ya. Yang satu.
Lah iki lho Pak iki. Nah, apik. iki tenan. iki. Irung-irungane ya apik Pak iki dawa. Gambare Ora halus. penak. Nyapa? Kowe rabi irung dawa goblok. Ya apik no Pak. Irung dawa ki mancung disawang ketok. Mancung nuwun sewu. Lah pas wayahe seneng-seneng. Heeh. Apene ngene. Apa ciuman? Ciuman lambe irung kena irung wis tabrakan. Goblok. Lah nek irung pesek. Ya penak irung-irung kena lambe wis nyedot sik. Nuwun sewu, Nduk, bareng asma sinten namanya siapa cantik? Namanya siapa? Bisu. Wah, halus. Halus. Balen iki. Iki ketok apa TBC itu, Mas. Jajal takoni meneh. Kok awakmu ngaran durung mbok takoni kok ya wis. Nuwun sewu, Nduk, Cahayu. Bareng asma sinten? Kamu diar. Debeta, be. Dubita biti. Beda wecah. Kuwi apa? Tak jak macul. Jajal kowe apa manusia? Masa sakmono? Debat dawaya. Ya apa neh? Aku ya ora ngerti. Genah Aku ta. ya ora ngerti. Mulane Ora kowe sik karo. Sugeng dalu Kowe biyen Mbak. kan sekolahane SLB to, Le. Inje wilujeng dalu Mas Lendang. Lu kena ning kene. Loh, mergo dari hati, bicaranya dari hati ke hati, dari mata ke mata, mulut ke mulut. Ngono lho. Paring asma sinten? Inje nderek tepan kula Diahayu Krisnawati. Dia Ayu Krisnawati saking pundi, Mbak? Saking perkotaan Purwodadi. Opo? Wis biasa ae kok. Wong ade kaya ngene pencilan kok ame Lah cetok karo piyayi ayu, kudune ya sing seneng saking Purwodadi, Purwodadine pundi, Nduk Cahayu? Nduk. Nyaknya. Debet beto matamu cicak. Awakmu lara ati mesti. Aku gak omong. Mesti lara ati we. Gak omong iso omong dhewe. Lah iki lho dienggo bojo apik. Apa? Wong wedok apik iki daringane buntet niki. Lah kok iso buntet? Ya apik ngene dijak omongan halus, ngendikan halus dibuah ya pantes. Tapi kowe ngene iki. Beda ngono tok. Lah sing piye neh awakmu golek wong wedok kuwi. Gak kena. Oh, sampinge. Anu sampinge. Lah ki mbahe bisa. Aja kuwi sing rene. Nyapa? Walat. Walat piye? Kayu tunggalane pentingane sinden kok. Ya tapi wis sakmono. Masa siya-siya sakmono Kono sakono. tok jenenge tok lho, Tem. Ya takono awakmu to. Nuwun sewu, Ibu. Sing apik. Bareng asma sinten, Ibu? Inje. Lah. Ampun Ibu Mbah ngoten lho. Mbah Inji. Nuwun sewu, Mbah Uti. Syukur diseneni mbae. Lah wong ayune koyo ngene kok Mbah. jarane tuwek. Sanes kula mboten matur tuwek. Lah awakmu mau muni tuwek ae. umur. Biasane nek tuwek kuwi dipangan codot. Wong kono ora ngono isih enum. Nuwun sewu Mbah Codot, Mbak Bilek. Mbak Lurah Codot itu lurah lu ya. Baru dadi lali aku. Nuwun sewu. Ya Mbah Codot ya jenenge. Ibu, Balamu to, Mas. Ibu, nuwun sewu. Paring asma sinten? Inje. Derek tepangan. Kula Mbah Yayu. Mbah Yayu. Inje. Anu, sehat sehat ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mboten mboten anu to, napa niku? Napa? Gringgingan mboten nggih. Alah setruk. Mboten kula mboten matur ngoten. Boten, Sok-sok Mas. gringging-gringgingen mboten mboten. Boten. Alhamdulillah kula dongakne sehat terus, Bu. Amin. Lah nyapa karo kene kok halus dhewe. Karo liya-liyane kok kasar mong. Kae dongane ra mandi lek pojok kae mandine banget ngawur sebiaya. Berarti wedi we awakmu. Lha kowe wani ya? Marorono lek ra pengen seminggu setruk rono. Gak ane kono Aja wani karo mbahmu nggih. Mboten Bu, mboten saestu kula niku sae yang sae. Matur nuwun nggih, Bu. Biasane tase isi apa Mas nek Napa? umur semua. Tase isine apa Mas? Niku kowe paling ya fresh care. Nah mboten. Loh, Preskan niku njagane anak-anak ngoten iki lho. Wah, anak-anak malah. Oh, nggih. Lah jenengan mboten. ono sehat to bedino ngejip Oh, karo sehat. senam kok. Oh, ngejim. Senam ngejip awakmu ora ngerti yoga pernapasan. Sing ngene kae. Oh. Lha ora iso balik melungker. Awak siya-siya. Nuwun sewu matur suwun, Bu. Sehat nggih. Sami-sami, Segini. alhamdulillah. Segini. Lah iki lho Pak, iya dhewe. Menter-menter iki. Iki lho, Tem, iki lho. Bojomu ijo lagi lho tombok variosita.
Gelem. Bojoku ngono-ngono neriman lho, Pak. Lah neriman piye? Ya neriman bendina mesem, sumeh, sopan. Masa? Heeh. Kayak ora sopan kayak bungkuk kayak. Omahku ning ngene. Ya kan ngene. Ya. Nuwun sewu. Nuwun sewu sugeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu Kang Mas. Dan piyayine cantik, blalak-blalak, pesandang penganggone nggo sarwa pantes. Nderek tetepangan paring asma sinten? Injih, dalem Dewi Purbaningrum. Dewi Purbaningrum. Dalemipun pundi? Randu Blatung Blora Mustika. Blora Mustika. Iya, gone bluro ya. Blora. Enek Injih. kono mangan entung lho sampean. Oh nggih, mriko kathah. Masa kok. mangan entung ya aku dek kan ning bluro dikek entung. Entung jati ngoten Entung niku jati. Mas, nggih. Ampun kata-kata kalau wing kula mak entung enjing medalipun kupu. Saestu. Apa yo enek? Per. Tenan, Mbak. Mboten napa-napa. Entung. Mboten napa-napa pripun. Lho entung mriko Kuweri. niku budi-budi niku teng mriko Randu Blatung. Nggih, leres kula Berarti bendinen madang entung. Nggih mboten ben dinten. pas pas Musiman, wayahe Mas. enek usum entung. Wayah musiman ngoten niku madang entung. Nggih, madang entung. Lah nek gak enek entung terus apa, Pak? Ya ora usah mangan kok rumah saku. Yo uler-uler liyane. Nggih, nuwun sewu kula tak ngambil niku nggih. Ah iya, sing Nadane Mas. coba nadane Wes. pakai bass. Ah, Bass, monggo coba. dijawlat. Bass. Yes. Ya. Bass minor. Ya. Ini lele, wongi candak kaya aku ngene. Ya. Karena saya rotok seret nih. Eling lo, eling bojomu ning omah delok streaming syutingan lho. Ah, wifi ini rata pateni rata bayar saulan. No. Yo mudun nyedaki Mas Percis. Sini. Sini Ah. adik sama Aa. Kula. Loh, lah sinten mana apa Mbak Ibu wingking? Nggih, rumah saku. Sapa nyelok awakmu sapa? Baik. Aa. Nah awakmu dudu aa, Bro. Apa? Aa. Ora masalah. Tapi ya Oh. Oke, nanti macam mriki mawon. Ah, Sekeco. Lah lek iki lho, aku lek cedhak. Iki bebas lho Mas. Napa? Oh, tak cawisi sindene kaya ngene akeh kok Mas. Oh, Nggih bebas. wonten niku. Niki mangke setunggal kula. Ah, ayu ladi kabeh. dideleng mlakune ae wis sarwa endah apik lho, Pak. Iya, Iso Selamat. telemek, iso penak ngono. Beda karo bojomu kae ya, Pak, bokonge gede sisih. Bojomu kae kan mlakune bokonge gede sisih. Tak gawe ngono, Lek. Tak gawe ngono, ndek kenane gede sing kene. Sing kene cilik to. Nek tak gedene kene tak cilikne dadi janjeleke beda. Oh, gak apa-apa, Nduk, gak apa-apa. Paling jungup loro. Wis sinden lho, Pak. Ini cek wis aku lagi aja. Coba aku pengen nelong lak caramu lak cedhok cah wedok kaya ngene iki lagune apa? Nah, aku ya jelas lho. Anu, Apa nadane apa? Cangkemmu kok pelak. Pelak. Kok aku kira sia-sia. lho cangkemmu kok Sawangan. sawangan apa disawang delok kowe sing wedok. Lho, sarwa pantes nek disawang teko ngarep ngene iki umpama berangkat buah. Ngene iki pantes teng pundi Mas lentem badhe buah kalih garwane. Iya sing percaya lah, ora percaya ora kowe malah kok nyaking kirik rumah aku. Sawang ya beda. Beda engko lak karo jajal kok lagu apa pikir. Apa Mas lagune? Nimas. Apa kuwi? Kesayangan lo. Kesayangan ini lagu apa? Lo awakmu ora mengikuti TikTok. Lagu apa viral? Lagu sing viral TikTok ya apa? Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor Bayu. Oh sik ta. Petuk wong wedok ya sing romantis nyapa kok. Petuk wong wedok. Lah iya. Bapakku NU, ibu muslimat. Jarene sing viral. Iki piye to bocah iki? Sing viral ya kuwi. Apa Mas? Paling ora sawangan. Apa? Sowang sawang. Lho, delengan iki lho contone sing nom memberi contoh. Ya. Indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu tak semanis senyummu, pandangan. Se. Selering karo kono lho. Gonmu selering lho. Urung tak setem mau Mas. Kowe iki langsung kaya aku, nadane C. Coba C mayor. Gini. Paling alat kesayangan. Nimas. Lagu apa?
C mayor. Ini udah maju. Oh, maju. Piye Kang Mas? Suara rintihan. Suara ini biasmu. Lagu lawas. Lagu itu sing anyar. Sing romantis aja Ya kalah iyalah. karo Kak Sontem. Aku nggak mungkin kalah sama Oke. dia. Ini saya. Lah. Saiki wis tukul apik, lagi mulih ke umroh kae gundul kaya kacang atom. Cak stres. Kaya kacang atom tenan to, Mas. Itu minor apa mayor? Mayor kan? Mayor. Kaya supra niku. Nama kamu siapa, Dek? Wi aku kangen karo sliramu. Jangkrik bareng nyuwara ya apik. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Wi aku kangen. Ya apik ya awakmu. Kangen karo sliramu. Iso nyanyi to. Tak elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa? Yang ini nih. Tak batin saben dina ra bakal ilang. Oh Batak. Sing nyanyi iki lho nyapa cangkemmu lho. Aku ayak kok tak delok kok menrem ae. Aku gumun lho Kang, biasane ning omah awakmu ora pernah nyanyi, bareng ning kene kok nyanyimu ya apik. Lah dia penyanyi kondang kok. Apa iya ta? Apa kowe ra krasa? Tak batin Iya, iya, iya. saben dina Wis batin masa apa-apa. ra bakal Ilang opone ya, Nduk? jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa? Tak batin saben dina Ra bakal ilang jenengmu nang atiku. Nuwun sewu Mbak, badhe ngeterke mbae sontik ta? Lah iki pacaran iso mbae sontek iki lho. Pacaran. Wong iki mbok didelok chemistry itu harus ada. Nyanyi ya nyanyi, tapi didelok isi lan nyanyine iki piye Piye to coba. Mas? Kok aku lu romantis karo Mas Menyambut. Marcel? Menyambung. Menyambung. Jan ora pantes kok. Nadane kowe kene, kowe kene. Menyatu. Kowe kono. Aku dadi Mbak kene. Wes Oke. kene, hop. Wes nadane Oh. Iki lho wah wah. Re ri re ri re ri re ri re ri re. Hop terus kene. Pinter. Terus. Aku sing nyanyi. Oke ya. Pokoke kowe bar iki kene iki. Sik tok. Bah, wekok kowe. Iki lho lagi-lagi ta, Pak. Kowe iki pokoke re ri re ri. Ramet. Aku nyanyi. Ayo ya gitu ya. Oke. Yuk, 3 2 1. Terima kasih, Sek. Bagus. Kamu ganti kamu. Ayo, orjene tambahin, Mas. Sawang ya. Aku sing nyanyi. Pindho tok. Pindho tok. Loro ati. Tombo ati nyapok lara ati. Diam cangkemmu. Diam di situ aja. Udah diam aja. Loro ati. Iku limo sak wernane. Umume iki tombo ati. Kaping siji ero tangga gelange gedhe. Ya nek kuwi lara ati mari lara ati. Kaping loro. Diselingkuhi bojo. Ya lara. Loro iki loro Mas. Kaping telu sing lanang elek sing wedok. Iya, kaya ngene iki mau ya lara. Kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggat. Sing nem-nem iki dalane. Kaping limo duwe entek
ngapusi rondo. Kowe janda pirang. Salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati ya aku puisi rungokno ibu-ibuku nek tanggamu tuku gelang dongakno ae kowe iso tuku aja malah bojomu mbok jaluk gelang. Wong lanang mangsamu nyambut gawe 24 jam gawe awakmu tok. Contone wong lanang sarung sitok cukup, wong wedok daster lara 10 ora marem. Masalah. Kudung lara 15 ora marem. Wong lanang songkok sitok wis cukup. Delok wong lanang melungker sebab apa wong lanang gampang setruk bab kowe kuwi wedok-wedok tak omong. Kok malah nesu. Wong lanang ape mancing los, kon budal mancing. Wong lanang njaluk duwe ape ngopi, los. Kon budal ngopi, aja mbok kon ning omah. Akhire mulai roh liyane, sira apik dek seneng karo liyane. Contone sapa ora usah sapa-sapa aku ora ngomongi sapa-sapa, aku ngomongi bojoku dhewe. Masalah. Aku nglakoni kaya ngene iki. Aku nyambut gawe bengi ngene iki isuk lho duwe dijaluk bojoku. Kuwi tenan. Lah kok malah emosi. Aku jadi kok ngene iki masamu loro atine wong lanang kok laki-laki. Wes menok. Iki alusane keluargaku. Ya wis ora iso. Aku iki kaya ngene iki masamu iki lho isu ngono lho. Duwe wis kene dia. Bosok ora dadi aku iki masamu. Sabar, Pak. Wis nyambut gawene digunyu wong akeh. Ora isin aku. Sabar aja emosi. Meneng. Bacok tekelmu. Kaya ngene iki lek karo sugeng ra ditambahi ora kebacut. Ya awakmu sing sabar. Wong lanang pancen yo ngono. Karo wedok kalah terus, Pak. Ketoke blegere lanang. Mbut gawe bendina otote kuat, tapi karo wong wedok pagak kalah. Sing sabar yo, Pak. Wong lanang kuwi aku dhewe yo ngrasani. Lah kok iso Wong lanang kuwi kalah terus. Mas aku padha karo kok kaya kae lho, Pak, kaya tuyul. Wong lanang kuwi kaya tuyul. Ngene iki dicolong mergawe entuk dhuwit, mulih dhuwit dijaluk dimiki. Bar dimiki dicolene golek dhuwit, mulih dhuwit dijalukne dimiki neh. Ngono. Terus ngene iki arep ngopi ya digondeli, arep mancing digondeli, arep kumpul karo bola-bola ora entuk. Dhuwit dijaluk bendina. Kowe ngomong ngono. Dek guyu lakoni. Persis lakonku. Iki piye to kok mabuk Ngono kuwi lho awakmu dadi wong wedok ora. ora Kang Mas ngene lho Kang Ya, Mas. Aku tidak mau. Allah opo ndak mau. Gay, lho, kok gayamu tidak Kaya mau karo aku iki lho. bagus-bagus kok. Rungokno ngene lho Kang Mas. Aku mbok kira budek ora ngrungokno. Kowe iki diomongi lho. Ngene lho sayang. Wong wedok ku emang Didelok wong sayang, lanang. didelok sayang. Bar iki disayang. Iya. Iya. Gimana sayang? Mangsa. Lah mau didelok sayang bareng tak delok sayang. Lah kok diwenekno lho. Ya ora masalah itu tanda Aja cinta. nyayang sik. Wong wedok ku eman wong lanang, ngono lho. Anane ora oleh kok ning warung, ora oleh mancing, mergane apa? Ya ku mau dieman karo wong wadon. Lah eman-eman piye masamu lah nggonku. Aku apene mancing dikek dhuwit 20.000 kuwi lho. Awakmu penak 20.000. Kowe pira? Aku 5.000 kopi ora. Kopi lho ora nyampe. Yo. Jengeruh. Wong wedok-wedok ngene iki lho model. Ketae padha. Ora Kakak. Ora apa? Eman-eman Ayo, apa? iya apa ora? Ora guyu berarti iya. Ora Kakak. Iya berarti ora berarti. Oh, mangsa. Berarti beda le. Lah ngene iki wong tanggung jawab le. Iki apik tenan. Nadane tadi yang C mayor aku tak nyanyi karo Mbak E. Oke. Iya, Pak. Lagune mau ya, Mbak ya? Lagune ditulis ini. Yo. Lagune apa le malah? Ya. Terminal. Oh, terminal. Kene sama tengah. Dadi engko sampean nang tengah, tak nyanyi to karo aku, sama duet. Wong kok tak mau tak langsung. Sik nyanyi kok iso tak kaya ketoprak gontok kuwi lho. Maksud iki, lho iki mau maringane manek gontoke lho le. Lho aja mulai sik. Lha iki kok toprakan. Musane perakne. Lha iki toprakan komplit iki. Komplit kok iki. Nggih to? Ya, komplit kok Mas iki. Piye to? Siapi Iki kok. lho, wayangan biasa bar jam 4 engko sesuk jam 10 isu. Kok sik to. Aku ning Pak Sugeng. Dalange lambe apa ora? Ya engko mburi kayak ambulan ya bener. Ku jagani gisine. Lah iya. Wis gayane kancane kupat. dhewe kan pancene. Terminal Medion Ngawi gondolanku ora bakal aku nyalekake Biyen aku duwe
bisa duduk kembali matur nuwun. Mak Sange, Nggih, kan kula pripun? nyobi namung sekedhik mawon. Matur niki kula dalaken artis kondangnya Jawa Timur yang emang diminta dari Bapak Sugeng. Iya. Mbah Lurah nyuwun sinden wanita Rai Naga. Lah niki kula dalaken sani. Wis siap Mas Persib. Sampun. Iya. Biasane wanita ingkang sulistya ing warna. Menika naga, menika naga asli. Masa yo wanita rai naga. Saestu. Supote apa Mas iringane? Kersane mriki riyen mlampah riyen. Ya sepot iki. Sepot gamelan bae. Oh, nganggo Mangke gamelan. kula kolaborasi antara musik dan gamelan bisa menjadi satu, menjadilah persatuan dan kesatuan Republik Indonesia. Yuk kita sambut artis kita dari Jawa Timur. Yo, jedore yo. Kor Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu ugi Mbak artis. Nggih tepangaken kula Prabu saking Surabaya. Nderek mangayu bagya anggenipun acara sedekah bumi wonten ing Kejawen nggih. Kejawan. Kejawan. Kowe aja sampe kleru lho, awake dhewe lunas saulang kepungkur. Iya bos sepurane Kejawan. Mugi-mugi dados desa ingkang gemah ripah loh Amin, menawi. Amin. Masyarakatipun rukun. Amin. Dados desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Amin Allahumma amin. Antusias masyarakat Luar Bos. biasa. Kejawan luar biasa. Luar biasa. Mirsani pagelaran wayang kulit. Mirsani caper CS wonten kula. Masya Allah. Tepuk tangan kagem panjenengan Tepuk tangan. sedaya. Matur nuwun. Sapa ke? Nyapa? Omong nih enek aku barang iki. Ya ampun bos. Enek Ya ampun. Ora enek ning banner, ora enek ning banner, ora enek. Enek cagak listrik, enek cagak listrik. Ora enek ning banner. Nuwun sewu Pak Dalang Nggih. menika kula mbetok kembaran kula. Oh, sinten menika? Lah niki kan Menika sinden wanita Rai Genset menika. aja kaya ngono lho, Badhe Bos. nyetrum ndase menika. Dandan sak dandan lo ayu padha karo aku sanggulane ya padha. Ngomong ngono. Kebaya paling enggak memakai kutu baru bludruk aku warna hitam biru lho padha. Dandane ae dening sablon kok ya. Salon. Salon. Ya sebelah iki sablon. Nang salon lho Bos jarik padha. Padha. Nuwun sewu mening menawi ten pewayangan. Heeh. Pun diarani kula Sri Kandi menika Mustaka Weni. Ya ampun. Ngerti apa ora? Kembangane. Nggih. Enggak Mbak Mus. Enggak Mbak Mus tak. Mustofa. Dadi napa-napa niku mesti bareng lho Pak Dalang. Sareng kembar macane. Mbak. Oh nggih. Ning nggih nyindanipun nggih kondang. Nggih kondang no. Sing Lah didereke niki nggih mboten sinden- nyinden maling. Dalang-dalang kondang. Lah niki dalang kondang sedaten niki mboten nyinden mawon maling. Lho, Terus Aja curanmor. ngono ta, Bos. Sampeyan niku kok mesti ngelek-ngelek kembaranku. Menawi ten sinetron panjenengan dereng ngertos kok. derek. Kula bawang merah menika bawang Bosok. Bosok menika. Saestu, bosok saestu. bawang putih, Bos. Putih. Bawang putih. Dhisik tau putih tapi yo bosok akhire. Iya ta bosok terus. Cerita legenda. Legenda. Sing kondang niku Sang Kuryang. Sang Kuryang. Nggih. Kula Dayang Sumbi. Heeh. Aku apa? Tumang. Wah ya apik. Tumang iki apa? Tumangi. Tumang kuwi apik, peranan penting dalam lakon Sangkuryang itu harus ada tumang. Kuwi harus ada. Kuwi nek gak enek tumang gak jadi lakon Upamane Sangkuryang. kayak dadi tumang, Le. dadi- Ngomong aku tumang ditelok ki. Tumang. Sikile pira tumange? Jajal. Kuwi dirica-ricae nah. Lambemu. Wong bintang tamu padane kirek iki Ya jane. paling tidak kan wis tak kenal
dikenalno to, Mbas. Yo Mas, Mbak Kombas. Bas. Lah, Masa Mbas? Mbak mbek Mas. Oh dicampur. Ya, Mbak Wilujeng dalu Mak Dangi. Awali jeng dalu ki. Dangu mboten kepanggih. Wanggih. Alhamdulillah dalu menika saged kepanggih wonten Desa Kejawan. Kejawan luar biasa sekali. Mbah Lurahe Mbah Lurah ya apa? Wah, tenan. Mbak? Dermawan sekali. buries. Wah. Ora enek apa-apane belas. Piye to? Aja kaya ngono, kaya panganan Cocok, tuh Wah. blek-blek komplit Metu kaya kabeh ngono. ngono lho kok ya. Sing metu apa? Malah sing metu kasur, kursi. Lah awakmu ora ning ngarep mau ning ruang tamu mau ora Nduk Cahyu. Pripun, Mas? Ngaturne ke mau wis masyarakat. Masyarakat. Awakmu ngaturne apa ning gene masyarakat khususnya Kejawan? Dumateng sedaya warga masyarakat Kejawan ingkang dalu menika anggelar sedekah bumi utawi bersih desa mugi-mugi sedaya masyarakat dipun paringi sehat, rejeki ingkang barokah, slamet fi dunya wal akhirat. Allahumma amin. Lah ya iso. Bosone ya apik lho. Ya Pak. rentut Iki lho. Iki sik basa terus sik ngobrol lho, Bos. Urung lek nembang. Wah, jenengan lak nembang sae. Nembang. Kala wingi nembang Sidan teng iki. wilayah Boyolali, Eh. pinggire kandang nembang sak jam kandang mati 5.000. Kok malah medeni wong to awakmu iki. Kita cokot. Saking powere le nembang. Powere Apa nembang. ya enek Nembang koso. ae kene nembang duit karo aku Ah, kene. jajal. Nembang apa? Jenenge kembaran kok. Ya sing umum-umume sing masyarakat ngerti ndongakno masyarakat komplit sak kabehe karo masyarakat di Kejawan. Jawa. Jawan Tegawanu. Caritane wong seneng tunggal sak balik. Wiwitane lungguh jejer sak bendinane. Saya suwe angger jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Tung tak endang. Wis iso kan? Iki kembang rawe to. Kembang rawit Tapi pelok. tapi pelok. Ya iso ning penak. Iki kene sinden serba bisu. Asok. Bisa. Sinden kondang kok. Balerina lho ya. Ya ya. Caritane wong seneng tunggal sak balik. Wiwitane lungguh jejer sak bendinane. Iso. Saya suwe angger jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Dah ditung ngeblak etok. Kembang tebu godhonge pandan. Sugeng dalu masyarakat Kejawan. Godhong pandan tandur pinggir sumur. Wong Kejawan panjang umur. Godhong pandan kabeh siji. Wong Kejawan akeh rejeki. Kembang kelenteng kembang melati. Pak Sugeng ayu ning Dewi Sri. Loh aduh ya Janing Dewi Sri. seprat nih lepas seprat Ya. Wis tak wabuk. ya ampun Karo kiri. Karaoke. Awakmu kok sok ngerti Dewi Sri barang. Lah aku dhisik anu panjen bekase kono. Lho kene kono nyapa, Nduk? Lho, ning kono ya dadi anu to Mas aku. Cleaning service. Rumah saku nek dadi Ngene lho masuk Lah iki sing doyan ya sapa? Nembang kuwi, nak nembang kuwi sing apik, wong loro aja sing ngono-ngono kuwi nembang sing apik lho, Nduk. Lah iki kan mau klasik to Mas. Sing kreasi, Iya sing kreasi ya iso. rekreasine dia, Nduk. Ya ning gone Purwodadi, Semarang. Kreasi. kreasi Iso. iki Iya, berarti iso. bisa dilanjutno nang nang ting tong nang tang ting tong Ding dang dang tak dang dang. Ding dang ding tak dit dit tu tang dit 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 tu tang dit dang dit dang. Dang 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 dang. Tak ding ding tak tak. ijine mabos ijine mage asik kaya ning TikTok. uspone masre lala babane jelas lala babane jelas Tok le. lala babane jelas
Maksudnya iki manuk sing ico yo. Kicau maninya. Lah iya. Sing viral iki coba iki kok manuk undang. Gaspol ndangak, digaspol ndangak. Manukku. Siap nembak tamu kok. Siap nembak. Heran aku ndelok. Tapi yo ndangak barang. Ate lagune wis siap Ini nembak. lho bos mesti ngerusak lho bos. Aku ya punten lho Pak Dalang. Kira-kira. Pak, ndase kok ngono Pak Datina. Ya iki ndase ndangak iku akhire. Heran aku. Kayak Kok caplin. mesti lho. Ndase kayak caplin. Aku bareng iki lagune. Kuwi kaya manuk trondol lagi netes kondok. Ndase ya ngene iki. Ndase ya ngene iki. Sinden kok klonthok ndas. Lah piye lah awakmu ra iso lho ra Lah koyo mesti kuwi. ngono lho, mbok sing kompak kon lihat dikelontok dolan koyo sikat BC raine. Iya. Selendro, coba selendrone mau. Sing penak nyam. Nanti Ya. bangun. Icin Mas. Lah kuwi lagune TikTok viral TikTok lho. FYP. Iso. Hey. Muka. Coba. Goblok ku lho. Ya ampun. Lah wong kene dhuwur kan aku bosok aku. Jenenge latihan notasi. Nek ra iso munggah mudhun ae. Kaya entok. Goblok kan to. Kowe gawe apa? Mau dhuwur keduren iki ndek ya aku malah ngowos tok. Lah awakmu jane iso apa ora olah Yo kokan. iso sing sedang-sedang saja. Ini latihan solmisasi. Kadale, selendro ora apa-apa. Aku suara siji, aku siji, 2 loro, telu, Aku kire ya. Suara kiri ya. papat Mas. 3, 2, 1. Dhuwur. Dhuwur Mas. 4. Soalnya nyanyi wong papat kuwi kuartet. Iya iya. 3, 2, 1. Tak idoni lho. Sak piro ya? Iso Sama dulu. Membiak. Sama ya. Ya, 3, 2, 1. Membiak. Ya. Kowe mana tanganku loh ya, oke. Ayo, 3, 2, 1. Ya iki lho karepku ngene iki lho, sing pinter ngene iki lho. Contone situasi kowe aja kowe kudu iso lho. Iya. Coba, Dek. Ding tak tau ding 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 Ya. tak tau ding ding. He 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 he. Yo. He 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 he. He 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 he. Yo. Kayak kancane lho. Aku iso buktine iki iso. Lah aku kuwake. Iki lho. He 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 he. La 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 la. Cuk. La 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 la. Hoi. Tiba. Tiba. Apa.